Sastra Jendrahayuning Rat pusaka kang kinonce ing sukma waja sinudi rasa pamor sinung ing budi tundung ing peteng padang ing batin keris punika dawuhing leluhur lir pepadang reksa kang laku pusaka punika dudu arta hananging dawuhing leluhur kang kudu kinurmatan. Keris sinurat pamor sinandi reksa badan lan nyawiji kalbu. Saben nyunggi kita nuwun petedah mugi sinerang nugraha Gusti. Sumangga kula aturi panjenengan sami mirsani kanthi rasa among satunggaling pusaka ing linuwih ingkang kinarya kanthi rasa lan kawruh ingkang jero. Punika keris ingkang ngagem marangka Gayaman Yogyakarta kapethik saking kayu jati tandha kawasitan saha kelanggengan. Pendhokipun ngagem blewah kuningan ngemut pedhang alit ingkang madangi sasmita batin. Dapuripun naga siluman gambaran kadigdayan kang ngrembaka satunggaling makhluk kayangan ingkang dipun damel minangka lambang pangayoman lan kesakten. Pamor waswutah nyemak sakabehing wilayipun kadya pari kang nyebar tandha tetembunganing rejeki lan kasugengan. Kalih saka petaka landhep ing tindak ngandhut piwulang kang sinandi. Tangguhipun inggih punika Madiun nawakaken sipat kiyat kendel nanging isih ngomat rasa alusing budi. Pusaka punika asung piwulang bilih sakaprigelan saha kesetyan ing karya bakal nglantaraken dhateng kawilujengan. Inggih punika dudu namung gaman ananging satunggaling pawartos spiritual. Pangeling bilih gesang punika lelampahing ingkang kedah kinarya kanthi wasis, asih lan waspada. Mugi keparingan nugraha saha pangayoman kang langgeng. Nuwun matur suwun.